bener aku ingkang diaturake dening Demang Ijrapa yen to aku ingkang bakal dadi pangane Prabu Boko. Wah yen mengkono gagih we mapano lan gandeng iki ingkang pungkasan bakal dadi panganku mestine ora suwe kowe banjur mati. Sadurunge kowe mati kowe darbi piwele opo? Wah ojo blawanan. Kena kowe mangan karo Bratasena nanging wis entek budine Bratasena. Nanging yen kowe ora iso mangan karo Bratasena malah kepara ana buta ingkang bakal tak untapke ning Yomani Loka. Walah kok kaya ngono sing dadi sumbarmu mengarep tak pangan wae lah kok dadak nganggo budi. Wah yen pancen kaya mangkono upama kowe budi lan bongo mesti bakal tak sembadane ora suwe. Ayo mesti dadi anak-anakku ngger punto Bratasena padene Permadi kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Ana dawuh mopo Kunti Babu? Inggih wonten pangandika ngadawuh Kanjeng Ibu tetepno pangestimu lampun lakoni lakon niki kanthi anteping tekad kanthi nambaran sumendi marang panguwasaning Hyang Agung Yongger. Inggih ngestuaken dawuh Ibu. Ngger. Yektine sira kabeh iku sun kekudang sun kegadang supaya ideping tekadmu dadi satriya kang utama. Jroning lakoni penandang satriya iku aja demenan sampai milih marang lakon ingkang tamri supaya ngulinakake watak adil abot enteng mulya sengsaraning lakon iku adile ya mung kudu dilakoni penandang adile ya mung kudu ditandangi lamun jeneng sira kabeh bisa nresnani marang lakonmu dhewe iki ya iku sira bisa ngrasakake kamardikaning urip kang sejati lan satriya iku aja demen gawe gelaning sapadha-padha lan aja darbe watak sumuci suci. Inggih Ibu sabarang tindak becik kang sarwa prasaja supaya tentrem atimu padhang pikirmu teteh wicaramu yongger. Inggih ngestuaken dawuh Ibu. Yo aku mung tansah ngestuake dawuh timbalane Babu Kunti. Ibu menapa dene Kang Mas kula ngelak sanget kula sampun luwes sanget Ibu. Kula nyuwun mimik kula nyuwun maem Ibu. Panjawa Pandhawa yo gumulung mengung siring sata Kurawa kambah kungkes rukatitih larut mirut katut para ratu miyang sagunging Prabu Pati enget kang kabilayu sang swatama. Jagat adimu kembar padha nangis sajake padha ngelak padha salit mongko ora ana banyu sak tetes-tetes so adimu ya luwe mongko ya ora ana pangan Permadi. Wonten dawuh Kanjeng Ibu mbok menawa kiwa tengen kene ana wuhan kanggo ganjel wetenge adimu kembar mara gage Permadi golek kiwa tengen kene Permadi
Inggih mboten langkung ngestuaken dawuh nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Sing karsanira dening kanyut manise lingira Gusti sit agung ing narmada Rastri awake dhewe nggone manggon ana ing kademangan medang suruhan kene monggo awake dhewe nggone wis bangun omah-omah bekesi nggone awake dhewe bebrayan iki saka petunganku
iki wis genep setengah tahun ning lakok dadi bojoku Niken Rastri ora kaya wong omah sak lumrahe. Saben-saben kowe tak cerai mesti mlengos aja kok magepokan. Sedeng kowe dijak jagongan, dijak omong-omongan wae, kowe mesti tansah ngungkurke marang pun kakang. Yo aku ki ngrumangsani arep awake dhewe nggone wis dadi judune tegese awake dhewe nggone omah-omah wis nem sasi, aku ngrumangsani yen to aku Joko tuwa dasare umurku wis udakara 48 taun, kowe lagi udakara 22 taun. Ning mbok isuwa to. Mbok isuwa kowe iki ngajeni karo wong lanang. Ngajeni karo wong lanang to. Aku ki sing jenenge wong omah-omah ki ya nduk ya. Neng diparane sing diarep-arep mestine ya terus darbe golek kencana tegese terus darbe momongan. Ning arep darbe momongan ki durar kepiye nek nyatane kowe saben-saben tak cerai mesti mlengkos. Mongko kowe saben tak singgol ngono mesti kowe kipo-kipo. Mongko pamane kowe iki gelem ngladeni nglagati lawan pun kakang aja semelang. Apa umurku wis keladuk tuwa kaya ngene. Ning aku ngladeni karo kowe tak kira kowe mesti bakal oleh jati ning kemarem kula to, Nduk. Ayo to kowe nulea sawetara saiki jagongan sing apik-apikan wae. Wis to, kowe arep ngersake njaluk apa dasare aku neng kene dadi demang ki ya siniludan para kawula sak kademangan medang suruhan kene. Rasti kowe aja meneng wae, kowe nuleo ya wong ayu aku ki bojomu mbok ya aku tok ladeni pung kepiye. Monggo sing jenenge wong mama tak kandake ngarep sing diarep-arep ki ora wurung ya terus gone terus duwe momongan. Kowe nuleo aku ki omong-omongan karo kowe Rasti aja nyepelekke karo wong lanang Rasti. Palugon lagu ning lekes Lukita linuting kidung kadung kadren momong memangun manah rahayu hayo ana tanagolong gumolong manah dukara umuang lah sing tak karepke ya ngono kuwi. Kowe aja wedi aku iki mau nggonku omong nganti bengok-bengok ki aja keladu adi kejeron tampa yen to aku nesu karo kowe. Ning ora, aku ora nesu karo kowe mergo aku ki tresna tenan karo kowe Rasti. Wis kake kowe waleya kok dadi kowe sawise dadi garwane Demang Sagutra lah kok dadi kowe tansah lewa-lewa kijane kowe darbe penjaluk apa Rasti? Kakang Sagutra lah ngomong ngono kuwi ra kepenak to. Sadurunge aku njaluk ngapura kakang nggonku guneman karo Kakang Sagutra iki kok ora teges aku banjur nglagati marang Kakang Sagutra. Nanging aku mung bakal persajan lawan Kakang Sagutra nang sejatine nggonku omah-omah kelawan Kakang Sagutra kuwi ora nganggu lambaran katresnanku utawa aku ora duwe rasa tresna marang Kakang Sagutra. Mula yusti ngapura kakang. Piye? Kowe ora tresna kelawan pun kakang ning nyatane kowe gelem tak pek bujuk gelem dadi manten kelawan pun kakang.
ya mergo aku mau kudu mbangun miturut marang wong tuwa nanging kakang. Najan aku kudu dipeksa marang kakang Sagutra, aku tetep ora iso ngladeni karo kakang Sagutra. Mergo sing jenenge wong omah-omah utawa rasa katresnan kuwi ibarat keplok kudu tangan loro. Banjur kudu kepiye nggon ku tresno marang kakang Sagutra yen nyatane aku ora tresno karo kakang Sagutra. Mula sing gedhe pamengkumu yen to saben-saben aku tok cerai aku tansah lelewa. Keporo malah aku aja nganti gepok singgo karo kowe kakang Sagutra. Yen pancen kowe nguyak rembuk marang aku supaya aku bisa meweh keturunan marang kowe aku durung bisa kakang. Yen pancen kakang Sagutra arep golek jati ning pemarem saiki tak sumanggake kakang. Yen arep golek ganti nanging aku njaluk ngapura tenan yen to aku ora bisa lewati karo kakang Sagutra. Wah, alah. Wah, ya ngene iki sing jenengane. Wah, terus wong sak omah ning ora duwe rasa tresna iki pancen ya kesiksa batine tenan. Ya rasine ngono tetembungan tresna kuwi jalaran saka kulino. Wis to sauger rasti saben dina awor karo aku yen trateni saben dina mesine banjur gelem ladeni karo aku satemah aku banjur bisa oleh jati ning pemarem aku bisa nandur winih oning wetenge utawa oning anggane rasti-rasti arep nangdi rasti najan kowe mlayu nganti sipat kuping tetep kowe kudu sesandingan lawan pun kakang rasti. Rasti najan awak dhewe ubeng nyondong sak kiwa tengning alas parandine durung ana tandha-tandha yen to bakal oleh pedan kanggo mangan adiku kembar pinteng tangsen Petruk. Nggih ayo ning tengah ngalas mongko. Wah ketiga nerak ngagak-agak kados ngaten ora jeneng mokal yen to wit-witan ten mriki kabeh garing. Sendang-sendang ya banyune wis ora iso metu. Ora iso metu, Pak. Ayo ketigo mesti ora iso metu. Kowe yo ngleto ora ming kembar sing ngleto. Aku yo ngintir-intir iki. Kok ngumpul awak ora gelem jajak kawan to kowe? Biar ku jajake apa kowe iki aneh-aneh mbok yo kowe iki mikir mesake ndoro pinteng tansen. Sing baku ndoro permadi iki golekke jaran kanggo ndoro pinteng tansen. Mergo ndoro pinteng tansen iki bocah durung umur ngertine ya ming mangan karo ngombe. Banjur iki kepiye Petruk? Wo pokoke ditelateni mawon ten ngalas mriki suwe-suwe mangkira nggih pripun carane oleh pit-pitan sing ana wae nek mboten mangke terus metu saka ngalas golek sing kira-kira ana
para kawula sing do mapan ning sak pinggiring alas mriki dasare niki nggih pun lajeng medal saka alas monggo disengko nek perlu pokoke metu saka alas niki anglir bawaning kang sinuwadi sinuwadi jagat nyokang kinarya momong kinarya momong sarira tunggal Om Om Kakang Sagutra sing gedhe pangapuramu yen to aku ora iso ngladeni karo kowe mulon tinimbang kowe rumangsa kesiksa batin walu wong aku metu saka kedemangan medang suruhan kene aku tak urip dhewe yo Kakang Iwang Haruna kadine traning uga rapuh sabaning kukila ring kanigara saketor lirmu sing pini panca pepetoking ayam wana Oh. Petruk nun sajroning awake dhewe lagi padha rasanan. Lah kok dadi iki mau ana wujuding wanita mlayu maklipat nggih niku wau sajake ana wanita ning kok niki kok ditutke kalih wong setengah tuwa. Prayogi ditakoni Gus. Raden manggirin Raden menopo penjenengan sumerep dateng beburon kulo Raden kisana oralo kidang menjangan ingkeng lumaku ning ngarepanku kene lan nuwun sewu penjenengan ki sapa kisane nggih nderek gladi wanuh gulang tepang kulo menika saking kademangan medang suruhan dene nami kulo pun Demang Sagutra penjenengan Demang Sagutra nggih lak penjenengan tepungke wae aku Raden Wijonarko ya aku Raden Permadi Raden Wijonarko nggih Raden Permadi nuwun sewu penjenengan menapa sumerep ingkang kula aturaken ngajeng sumeburon kula gajeke ora ana kidang menjangan ingkang lumaku ana ing ngarepane Permadi nggih ning niki wau kula niki jane uyak kalih wujuding wanita naminipun Niken Rastri Pesajan kemawon niku bojo kula niku semah kula lho ngapa wong wedok kae mau bojone kok ya lampu nek kita kok ora ketemu kakel ya isih enom banget kono kok dadi bojone wong tuwa kaya ngono kok ya gelem ya sing wedok lampu mulo kane biyen ya awak dhewe ya ora ngerti menapa penjenengan preso yen pancen Niken Rasti kuwi garwamu nanging kena ngopo lah kok dadi malah mlayu semune kaya nyingkiri marang penjenengan
Ki Demang Sagung. Nggih, pancenipun mekaten nggih persajan kemawon Raden. Kula menika janipun dereng dangu anggenipun emah-emah kalian bojo kula pun rasti. Mongko sok ing katresnan kula menika kula sampun prasapa Janaloka prating delahan kula badhe nglabeti dhateng pun rasti. Ning semunipun wiwit kula menika mbangun bebrayan rasti menika tansah lelewa kalian kula. Ampun kok ngladosi gepok singgol kemawon dereng nate. Mila Raden, mbok bilih kepareng nuwun sewu janipun rasti menika wau ningkiri dhateng kula. Tinimbang kula menika kesiksa batin kula aluwung piyambakipun menika kesah ningkiri dhateng kula. Mila Raden, yen panjenengan tetela badhe paring pitulungan kula matur sembah nuwun yen paduka kersa saged ngrukunaken anggen kula badhe emah-emah kalian bojo kula pun rasti yen kaya mangkono lungguh kang prayoga kabeh bakal coba. Jotomo ngambar arum sang usumo lelewani milangoni yen nganti kues munyong geget lati umum nuwun sewu niken rasti nyuwun pangapura yen to aku kudu nyeraki marang jeneng sira niken rasti senajan iki bab kekeluargan ora kok ateges aku melu nyampuri petengi nggonmu mbangun bebrayan kelawan bojomu apa kepara nyata yen nggonmu bangun bebrayan kelawan bojomu Demang Sagutra durung bisa atut aran runtut durung bisa guyub rukun mergo jeneng sira saben-saben dicerakti mung tansah lelewa niken rasti yen mancen leres kados mekaten menapa panjenengan badhe mitulungi dhateng bojo kula pun Kakang Sagutra ing ngarep wis tak kandhake aku ora bakal melu-melu baper karo kekeluargan nanging yen pancen jeneng sira wis ora kuwowo wis ora bisa maneh ngladeni marang bojomu Kyai Sagutra aku ngerti yen ana ing laladan negara Ngeka Cakra ana ratu buta jenengane Prabu Boko kuwi saben-saben mung tansah mangsa marang jan menungso klebu salah sawijining manungsa yen pancen kowe wis ora sudi tenan ladeni marang bojomu Ki Demang Sagutra prayugane ayo tak aturake ana ngersane Sang Prabu Boko tinimbang kowe kudu ladeni marang bojomu aluwung kowe dadi mangsane Prabu Boko niken rasti jagat Kakang Sagutra.
Sakutra aku tulung ana Kakang, Kakang Sakutra aku tulung ana Kakang. Tinimbang aku kudu dimangsa dening Prabu Baka Kakang, aku tulung ana ya Kakang. Endang, Endang Rasti, kowe lak kok dadi gepok singgol karo aku. Awakku dadi anyep kabeh. Waduh, selawase aku bubujuan durung nate gepok singgol karo kowe, Rasti. Iya, Kakang. Kakang aku tulu, ayo, ayo lak pondok. Kaya bermoro tekesi kaya kumbang ingkeng arso ngingsep madening kusumo dasare kembangi masih kudup kekejer sang bermoro deniro ngupoyo kaya ngendi dununging kang sari dupiwus permono sigro den ingsep kongsi tapis gusis satemah antuk jatining pemarem dasare niken Lastri yuswane Udakara masih 22 taun dene Demang Sakutra sampun dungkap yuswane mila datan memukal lamun ki Demang Sakutra semu kualan ngladeni polae niken Lastri kringete nganti dleweran nawase ngantos ngos-ngosan wauto ing perang wetan sumirat cahyaning sanggwang arko merdapak sunaring arso amadaing saindenging jagat kucap ki Demang Sakutra gregah nuli wungu saking guling kageting galih dene kekalihnya sami tasih nglegena tanpa busana dupi wis ngagem busana agres ki Demang Sakutra nyaketi dhateng unggyaning Dyan Permadi. Matur sembah nuwun nggih Raden Permadi. Piye Demang Sakutra nggih awit saking nguguh partikel panjenengan. Kula sampun saged kelampahan dipun ladosi kalan bojo kula pun Endang Lastri inggih pun niken Lastri. Marem rasaning ati kula ngantos gobyos kados ngaten. Raden, Raden panjenengan ingkang sampun paring pitulungan dhateng kula sak menika panjenengan badhe ngersakaken bebono utawi bebingah menapa Raden? Aku tetulung kuwi kelas lahir batin ingkang tanpa pamrih lan suprih. Yaitu mangge kula ngertos menawi panjenengan menika satriya ingkang wicaksana luhur bebudhanipun. Nanging menika tuwuh saking krentek adi kula piyambak bilih paduka badhe ngersakaken menapa sak saged-saged kula kula badhe mujuti. Ya rek yen panjenengan wis ngendika ingkang kaya mangkono, aku ora njaluk bebungah apa-apa. Mong aku bakal nyuwun ana ngersane iki Demang Sakutra. Ora ketang mong sakepel aku nyuwun sego bakal tak nggu maringi tedan marang adiku ragil kembar pinteng tangsen mergo wis Udakara 7 dina
dino pitung bengi adiku kembar najan seteteso durung ketetesan banyu ojo meneh kok mung banyu setetes nedu wae najan mung woh wan uga antaraning pitung dino pitung bengi iki durung kelebon mula ketang mung sakepel sego aku nyuwun ana ngersamu kita nggih nek namung mekaten kula pentetken Raden. Raden menika malah namung boten sekepel. Monggo menika malah kangge dahar boten namung dinten kalih dinten. Menika cekap kangge panjenengan sak sedherek. Yo aku nedha nrimo banget marang kidumang saguta. Monggo aturi nampi Raden. Yo matur nuwun banget yo kidumang. Nggih, Raden panjenengan menika sampun mitulungi dhateng kula. Menika tumrap kula menawi dipun kerta aji sampun boten ngantos wonten picalanipun. Mila kula aturaken nekseni Raden, inggih wiwit lelampahan menika kula prasetya, kula prasapa bumi langit dados seksinipun yen to jiwa raga kula badhe kula tahaken, kula doaken dateng paduka Raden Permadi Sakadang. Saka petungku
iki wis wanci ingkang ditetepake nggonku kudu sowan ana ngresane Prabu Baka ana ing negara Ngekacakra. Mongko wingi-wingi aku kuwi dipasrahi dening Prabu Baka supaya golek mangsane Prabu Baka, merga Prabu Baka kuwi sing dadi mangsane ya kuwi jalma menungsa. Mongko saka petungku kawula sakademangan manah hilang kene wis entek gusis kabeh wis dadi mangsane Prabu Baka. Mula dina iki rehnen sing wis ditetepake mongko aku wis ora iso golekake jalma manungsa ingkang kula tak pisungsomake kanggo Prabu Baka. Mula oleh ora oleh ya bune aku dina iki tak sowan ana ngresane Prabu Baka. Aku sing kudu dadi mangsane Prabu Baka. Nyai Kakang, aku ya wis ngerti apa ingkang dadi kegimpulane Kakang Demang. Nanging mbok ya wis Kakang Demangi Jeropo kuwi saiki wis sepuh. Alung aku wae ingkang samengko dadi mangsane Prabu Baka ya Kakang ora. Aku wae mergo aku saiki wis tuwa. Ya arep wis tuwa ning najan wis anak-anak siji ning kowe iki sih ketok wewek. Mula aku wae sing dadi mangsane Prabu Baka, kowe nek arep rabi tak lilani sesuk rabi yo maneh. Ora Kakang, aku wae mboten bapa kula mawon ing mangking dados mangsanipun Prabu Baka sampun ngantos tiyang sepuh kula ingkang badhe dados kurban bapa. Ora, kowe iki sih bocah, kowe iki sih enom, jangkamu sih dawa, apa ingkang dadi kayuanmu durung padha-padha kelakon wis ora. Aku wae ingkang kudu dadi mangsane Prabu Baka. Tansah marang pamoring sawekma sinukmaya winahyawanya sepi sinimpen telenging kapu pambukaning warana tarlen layap liyeping aluyo pindo pesating sumpeno sumusuping rahso jati om anak unggir punta broto seno apa dene permadi kaya-kaya kis mlebu ning pedusunan. Mongko ki wancine wis surup sandya kala rasuwe maneh mesine bakal tumeka ing wengi. Yen po awake dhewe ora oleh papan pangayupan mesake adimu kembar. Inggih lajeng keparengipun kae tak sawang kaya ana pawongan ingkang manggon ana ing omah joglo kae mbok menawa kepareng-pareng pengayoman marang awake dhewe mbok ayo coba diperpeki omah joglo kae punta. Monggo yen katon kula dherekaken Kanjeng Ibu. Oh.
manut yayu tomo ngambararum sang kusumo lelewani milangondi kula nuwun kiai nuwun sewu menawi kula sumeleng lebet wonten mriki kiai inggih inggih lajeng keparenga nyuwun preso panjenengan menika sinten inggih kula menika satosipun namung Nyai Warondo ingkang dipun tilar kalian semah kula dene menika anak-anak kula ingkang kula kanthi mila ngantos keplantren mlebet wonten ing wana dumadakan kula kok sumerep wonten ing padusunan menika wonten griya joglo rahnen anak-anak kula menika badhe padus papan pangayupan lan rahnen menika sampun badhe ndungkap dalu kiai nuwun sewu menapa kepareng mboten ketang namung sedalu kula nderek nyepeng wonten mriki kiai sesekeng ranang gono magawe gelar Nyai apa kiai Demang iki awake dhewe pancen ya kok kudu kaya mangkene lakone yen to kudu tetulung marang sapodo-podo yen to tak waspadake piyai iki sajake pancen bener-bener butuh pitulungan mara gage Nyai saiki derekno lumebu ning patenggan kae kabeh padha cepakno yo ngestake dawuh Kakang Demang inggih inggih nuwun sewu mbok rondo menawi namung papan sak wontenipun inggih namung kados mekaten inggih badhe kula semanggaken badhe nyipeng wonten mriki dados panjenengan paringi dipalilah nggih namung sak wontenipun lho menika yo yen pancen kados mekaten aku ngaturake kegunging panuwun ingkang tanpa pamayung nggih anak-anakku sawetara nginep dhisik ana ing omah joglo ingkang kaya mangkene yo nggih monggo kula dherekaken Kanjeng Ibu. Kiai Demang sawetara iki mau nggone awak dhewe rembukan disigek dhisik mergo niate awak dhewe arep tetulung marang padha-padha titahing Gusti ya banjur sing dadi kersane Kiai Demang mbacutke rembuk ngarep wis to pokoke aku wae ingkang kudu dadi mangsane Prabu Baka aja nganti bojoku Nyai Ruminto apa dene anakku Bambang Rawan ingkang dadi mangsane Prabu Baka dadi korban wong tuwa sing wis ora ana gunane ya Nyai sinung wadhe jagat nyokang kinarya momong kinarya momong sarira tunggal
Sena Kunti Babu piye syukur nek kowe durung turu mbok menawa Sena krungu nggone rasan-rasan Kyai Demang kae aku capet-capet krungu sajake negara Eka Cakra wis ora ana mangsan banjur Demang Ijrapa kae ingkang saguh bakal dadi mangsane Prabu Baka Sena awake dhewe ditulungi marang Demang Ijrapa kang mengkono Sena pun ibu rasah dadak dawuh mesine Sena wis saguh wis ngerti dhewe wah yo ayo aku laratno ana ngersane Demang Ijrapa kae Prabu Kunti menapa dereng sari kok malah merepeki kula malih inggih Kyai Demang mapan nuwun sewu kula mireng menapa ing dados rasan panjenengan lan kula ing mriki sak saged-saged kula bedhe saos pitulungan dhateng panjenengan Ki Demang kula mangertos bilih panjenengan menika badhe dados mangsanipun Prabu Baka mboten kula pun ikhlas kok dados mangsanipun Prabu Baka iya nanging aku wis tak tulungi wis saksine yen to aku go bakal caos pitulungan lan nuwun sewu yen to tak jabel basaku marma persajan wae kiai paleh-paleh opo ngarep aku mau wis matur yen to aku ki warondo nanging sak temene aku ki pancen yo warondo nanging aku ki warandaning swargi sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ingkang nalika samono nata ing astina kyaedep aduh yen ngaten panjenengan sembang kula jan boten nginten mila kula kerawan dika sedaya kok kados nampi nugrah agung saking Hyang Agung boten nginten jebul panjenengan menika sesembahan kula Gusti Ayu Ratu Jimat iya Demang Ijrapa lajeng ingkang wonten wingking menika iki anakku Bratasena aduh ingkang kondang Raden Bratasena ya pancen mengkono mulaku ngendika yen to aku bakal paring pitulungan Demang Ijrapa aja nganti dadi mangsane Prabu Baka alung anakku Bratasena saiki wae larapno ana ngersaning Prabu Baka mengko Bratasena dimen matur yen to bakal dadi mangsane nanging sejatine Bratasena ya ing kono ingkang bakal bisa gawe dalan supaya negara Eka Cakra bakal nemoni merdika aduh matur sembah nuwun semanten kaluhuran paduka sang dewi matur sembah nuwun yen pancen koyong mangkul ora sah dadak kesuwen anakku Bratasena enggal arep nono ngersaning Prabu Baka wah yo Demang Ijrapa ora sah kesuwen enggal aku larapno
ana ngarepe Prabu Boko aku ingkang saguh dadi mangsane Prabu Boko. Inggih nanging sak derengipun panjenengan badhe kula larapaken wonten sanipun Prabu Boko, mangke sak derengipun badhe kula bumboni rumiyin Raden. Wis mongso borong aku mung kare manut sing aku terno kono negorone Kacakra. Takut maringkut ringkut kapari kengra sekso magoro upo siung nyoma wingis wingis Joko Blae Blis laknat podo jejekan Patih Janggiro Wakso wonten dawuh sinuwun saka pitungku ya dina iki ingkang tak tepepake nggone Demang Ijropa kudu caos pisungsung wujute jalma menungso ingkang kudu dadi mangsane Prabu Boko. Yo aku Nalendra Ngekacakra inggih kaluhuran sabdanipun jeng Buminata. Yen ngono mung kari nunggu Demang Ijropa saka pandugaku yo dina iki gone bakal caos mangsan menungso nanging janji Demang Ijropa dina iki ora ngaturake jalma manungsa. Kurang bejo Demang Ijropa malah sing dadi mangsan. Aduh sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Jare wong adaplok lagi wae dadi rasanan Demang Ijropa ingkang sowan. Inggih sinuwun kula ingkang sowan. Yen ngono kowe ora cidra ing janji. Inggih boten menawi kula badhe cidra ing ubaya. Piye kaslak notoling rasaku nggonku kepingin memangan mangsa janma manungsa. Apa wis
nganti jalma menungso ingkang dina iki dadi panganing Prabu Baka. Inggih sampun malah sak menika sampun kula papanaken wonten ing alun-alun negaringe Kacakra lan malah sampun kula bumboni jumbuh kalian menapa ingkang dados karemenan paduka. Woi ladalah yen ngono aja kesuwen aku enggal larapno oneng menungso ingkang bakal dadi mangsane Prabu Baka. Sudipyo sewara wara mbak umbul kadhani ro pitung kedhi ladalah wah ora rugi aku duwe kawula sing tak percaya nyatane Demang Ijropo bisa ngaturake pawongan ingkang gedhe dhuwur blingah-blingah katon seger sumyak. Woi ladalah mendah kaya ngopo enake yen to menungso iki bakal dadi mangsane Prabu Baka. Dasare manut sing dadi ature Demang Ijropo menungso iki dibumboni. Wah weh ladalah kaslak ngelih banget monggo ambune bumbune saka kene wah ngawe-awe ning aja ngati mati tanpa aran. Hayo wong gagah gedhe dhuwur wong bagus sadurunge dadi panganku kowe ngaku wah weh ladalah suarane lah kok dadi gandum marem kaya mangkene. Wah gandum banget gede banget takon karo aku Bratasena. Wah Bratasena apa kowe bener sing dadi menungso sing dipingsung sumake kanggo aku mergo aku ratu ngake Kacakra Prabu Baka sing kulino mongso karo janmo menungso. Yo bener aku ingkang diaturake dini Demang Ijropo yen to aku ingkang bakal dadi pangane Prabu Baka. Wah yen mengkono gage we mapano lan gandeng iki ingkang pungkasan bakal dadi panganku mestine ora suwe kowe banjur mati. Sadurunge kowe mati kowe darbi piwele opo. Wah ojo blawanan kena kowe mangan karo Bratasena nanging wis entek budine Bratasena. Nanging yen kowe ora iso mangan karo Bratasena malah kepara ana buta ingkang bakal tak untapi ana ing jomani loka. Wah ladalah
Wala kok kaya ngono sing dadi sumbarmu mengar tak pangan wae lah kok dadak nganggu budi. Wah yen pancen kaya mangkono upama kowe budi lan bongo mesti bakal tak sembadane ora suwe. Ayo mesti dadi pangane Prabu Boko. Ayo mapalo. Wah. Arep tak alon-alon le kumahan. Ayo. Tah. Wuh. Bareng bongo ngantem lah kok dadi kuah antep tangan coba pangane meneh. Ah. Tah. Oh, aduh. Oh. Aduh, lah kok dadi antep kaya mangkono. Tah. Damel marem
najanto nampi pacoban ingkang kados mekaten ning nyatane kanthi ikhlas saged nglampahi lan tansah sumendhe dhateng panguwasing yang agung. Yo Semar Mila kanthi purnaning lampahan bali si golo-golo utawi Pandhawa makarya menika sageta dados sarana tumuruning kanugrahan murakabi dumateng ingkang mengku gati inggih menika SWID utawi Saraswanti mugi tansah binerkan dening Gusti anggenipun sami makarya tansah rancak lancar sedayanipun rahayu rahayu rahayu.